Iki aku ndek pop mie loro. Kayak terus. Ya tak mangan kabeh apa kok arep sik siji. Ditawani ya arep. Lah iya. Neng nek tak rasa ki kowe urung patek sehat aja mangan mie sik. Ya. Madune. Ya wis kok sing siji panganan aku. Pripun? Heh? Kok injen-injenan kuwi piye kuwi? Iki lho pop mie ya. Oh, ngono. Neng gaweke aku. Heeh, utuh aku sing gawe. Tak gaweke kowe ngono. Oh iya. Makasih. Pangan dhewe. Oh iya, kamu jaga kesehatan ya. Oh iya. Aja kaya aku. Lah piye? Ya mencintaimu ki butuh kesehatan ngono lho. Ya ya ya. Waras. Iya. Mengki piye kabare? Jare. Alhamdulillah. Jare wingi lara. Apa sih? Ya kan wingi. Rasake ki apa? Long lara kok sik dirasake apa? Lah ya maksud e lara apa ngono lho. Lara apa? Lara ate lara lambung. Lambung, ya. Wetenge mumet e opin sirahe pindah ning weteng. Ya ora apa-apa. Tembang Petro ki. Heeh. Tembang gambuh ki jenenge. Gambuh ya. Ngisor dhuwur, keker padha padu. Ora cetha iki piyai apa maling. Heeh, ora cetha wong apa maling. Heeh. Panjen ngono kok. Heeh. Ilang kamanungsane pun neneng wong mangan wong. Wah, apa enek? Eneng. Sumanto kae. Ngetut kawake dhewe lho. Ayo.
wis pensiun. Ya, dodol kaos ya. Saiki dodol kaos ya. Nyang ora wonge ngene, Mbah. Nyang to lah kae, heeh. Sumanto, heeh. Aku ya isa nek gambuh ya. Coba apa kowe tak ngrungokke leh menembang gambuh. Ngosek kaya tak eling-elingi sik kaya. Oh iya. Iku wis suwe banget ya ora ngetok ngene. Ora tau tembangan ngene iki suwe banget. Naam. Apa mau Petruk mau jaman kalau bendu? Ya. Aku jaman apa nul reng? Ya. Imane saya leto. Jare nulung jebulane wayo. Monggo pencot sang ayu ning lair. Emane man pinter tutur bakal kelangan pamor. Bo. Kui mencerminkan apa? Wiyaga. Wo. Oh. Aku njur wiyaga. Ah wiyaga ki ngono kuwi. Wo, heeh. Gur kepencut saka ayuning lahir. Ya. Engko gak kowe reng ora. Aku ki wong setiting ati-ati kok ora. Ayo. Coba kowe. Ai si. Heeh. Wah dikira aku ra iso nek guru kenembang kaya kowe. Aku arep rada alergi saluran laras. Iya. Rada infeksi. Iya. Ning tak kira nek guru kaya gambuh kecil. Iya, coba sing nyambung. Heeh. Apa? Apa ya isi-isi aneh? Apa? Aku gole arep nggo mbukane. Iya. Esok-esok, weh. Malah jula-juli. Apa coba aku sik tak eling-elinge. Wo iya. Jamane saya kisra. Weh. Terus terus. Sik tak eling-elinge nek aku rada landhot te mikir ngene iki. Iya. Nah, apa? Apa coba? Karo tangga. Iya. Jebol do selingkuh. Weh. Ora bahaya lho, ora lah kanane saiki ngono kuwi kok. Oh iya, ya wis tak ganti. Ya. Bojone kanca. Dicak selingkuh. Heeh. Heeh, ora apa-apa, ora apa-apa. Padha wae. Ya. Nah, ora ora lupute tangga ya kanca. Ya. Terus terus terus. Terus bar kuwi apa ora lali aku. Ya. Ora eling kancane ya dipikir. Ya. Udah blecet ora wurus. Weh. Lambene ya ora apa-apa, ora apa-apa. Men terus ge, saura-urane wis apal larasan. Ya. Saura-urane iso nembang. Gondal gandul pamer kon sekwen. Boy. Ayo kudu sing nglegena tibane ya A utawa U wong dhisik-dhisike U ora lho. Kon sekwen gone nglakoni apa-apa ngono. Ya. Tegese ki nek kowe duwe perkara kepiye-piye ki sing kira-kira kuwi bondo kalane ki tanggung jawab. Ya, heeh. Ngono, heeh. Ya. Ayo tetembangan. Ya. Iki dawuh saka Pak Panitia mau jak bubare jam 4 neh. Oh iya. Heeh. Ora apa-apa le, ora apa-apa. Ya. Karuwane le awake dhewe tetembangan gojekan. Ya. Yang tane ndi HP ku mangga. Ulah tinggal live lagi jam 2, Pak. Ya. Nggo live Instagram. Ya. Ngapa wae meneng wae wae. Ya. Sapa kuwi sing manjak kuwi? Ya. Ki Galuh Purwosarjana. Ya. Nek nang kene tak ganti ya jenenge kapiken. Lah dadi apa? Ki Galuh Cerma Klawer. Ya. Cerma Telesep. Iya. Haa. Nah, Pak Ipung wingi aku arep nagih janjine. Oh. Pak Ipung janji karo kowe. Janji pas wingi nang ngendi kae? Ngendi? Pajangan wingi Pak Ipung jare arep ngadeg ning urung gelem. Ya. Jarene sesak sesuk, sesak sesuk. Ya.
Ayo saiki wis kok. Iya. Ngwatok alesane. Wong nek watok ndurusi watok liyane ya do watok. Ya. Ayo Pak Ipung maju Pak Ipung. Sepati kanca-kanca. Alah aja saiki kelo nang gone tanggamu kene. Ayo. Ya. Gelem ora? Nek ora gelem ya dipaksa weh. Engke nek ora gelem ya kepicarane ngadeg. Ya. Karo ngentane Pak Ipung toto-toto. Ya. Masalah genah iku kudu nata ati nata pikiran. Ya. Nek ngembung kok nek gur nata bantal gek turu. Ya. Nah nek Pak Ipung kuwi cermo kelengkeng. Ya. Cilik kayak halus. Iya. Warnane iki anu. Warnane klawu kethek. Iya. Sing delok live guru loro. Iya. Heeh, arep nembang apa? Ya wis sing klasik-klasik wae. Ya, mau ke Sri Yuning urung ditembangke. Oh iya. Sapa sing kenembang? Ana Mbak Anggi. Ya, ya menurut saka kono kae ngendi? Ya. Lor. Ya. Ga Mbak Anggi Sri Yuning. Ilang. Ayo tangi
Anu Sri Uning wis diaturke lelagone. Ya. Aku tak alaman-alaman wis kono arep alaman-alaman sapa? Ya. Arep alaman-alaman karo Mbak Yuku Patuk. Wah ya. Ya. Suwe ora ketemu iki kok. Ya. Suwe ora ketemu iki. Marangi kelingan lesok muring-muring. Iya. Ayo ngadeg sepati kanca-kanca. Dudung plak-plak. Rak terus rusuh ta. Ngopo to? Iki wedang-wedangku dhewe kok. Ora wedange wong liya. Dadi kowe ora wedangan. Ora. Mangke dijog sing anu nggih, sing anget nggih. Oh. Ngono ayo. Ayo gereng sik. Iya, ngono kuwi lho kaya ngono. Iya, ngono kuwi. Arep tak ajari dalang apa piyang? Ora wis, trajangane wis cocok banget lho. Iya. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Gali. Ya ora ya apik dadi sinden kok ya ya wis. Dalang ya gelem aku. Hah? Dadi dalang ya gelem kok. Lah iya. Buta, buta rambut. Sugeng enjang Mbak Fia. Nggih, sugeng enjang. Durung apa-apa ra wis ngampal kalau. Lah apa telas? Lah kuwi lho lek mutahke wedang kuwi lho. Ngopo to? Ora kuwi lho klos-klos karpete sing teles ki malah kok njur ngilang-ilingi kono. Jenenge wong ngompol ki ning daerah kene iki sing teles ki. Lah ya sing ngompol gelase kuwi. Ya. Ning komen dijoki. Ya, heeh. Arep nembang apa? Ki wis ana lapo acarane kuwi tahlil pengklik terus pentas jadilan pentas kerawitan terus pentas seni terus pentas wayang terus kirap judang terus kenduri jekana sampean arep nambahi pentas apa kirap wayang kirap aku sing kirap bae apa tak dadi gunungane lah iya men dirayah iya tak dadi gunungan bae kek kok nek wis rampung kek dirayah iya dicemoli. Dicemoli. Lah nek bangsane gunungan kae nek kuwi do dicemoli terong, terong timun. Timun ya wis palawija ngono kuwi wis pokoke disebruti dicemoli ngono kuwi.
kadang kalau lesok nanti kebangetan le masang dianeng-eneng barang. Iya dijambak dianeng-eneng barang. Gak, anu sak derenge, anu derek nepangaken kula Via. Iya, Via, Mbak Via, saking. Yes, saking patok Pak Bu. Cerak mengkono kuwi kok. Iya, namung mriku niku. Mboten tebih mboten. Nggih. Arep nembang apa? Lah manut. Manut anak pamundutan ki netral pamundutan manut. Ya. Enten pamundutan apa mboten, Pak? Gus. Lewong. Kae gembosa asmara. Gubuk asmara. Heeh, kae kono sing ngerusake kae kono. Oh, gubuk asmara, Pak. Oh, iki. Heeh, kuwi nek liwong ndak dadi soalé panjenengane ngertos pirsa nek trajane kaya jenengan genan dadi wong kaya gedruk. Ya. Kok ngertos mawon to, Pak? Kula iki gaweane nggih ngoten niku. Nek pas mboten wayangan ngoten iki. Lah iya masa wayangan ya arep nyambi. Iya. Anu, Gubuk Asmara. Nggih, Gubuk Asmara. Bawane sike. Nggih. Mengkar ming. Nyingkar nyingkur. Bawa regane beda lho, Le. Lah iya wis santai wae, 50. Aku nek dhuwit ora eman. Ngapa kuwi? Ngati-ati lho. Kok nek kimpul eneng apa tau telung dino ora mangkat kok gayeng banget ki? Ora, kuwi kangen Mas Ayu karo sampean. Oh. Ya engko mulih bareng wae Mas, mumpung aku ora nggo montor. Neng engko diolehke nang Magelang. Iya. Ora apa-apa. Ora apa. Sak tekane nek aku kae. Nyengkar nyengkut. Nyingkar nyingkur. Eh tukini miso, tukini miso. Tukini saya ngendi meneh iki tukini. Mangan roti iki. Nomor piro? Nomor loro kok kene iki lho. Anu to? Serpeng to? Tukini serpeng. Wiwitane nyingkar nyingkur. Eh aja do gemereneng. Dengarkan, dengarkan. Ketika Bu Guru lagi nembang, ya dengarkan. Sesuk kita tukok ke bakso sak glundung sak glundung. Lingsem yen ke. Lelampahan kangkah uri Tresna tulus sing endi iki wis tak nyamane sak nyamane ya sing kene ngajari saka ngisor sing kene ngajari saka dhuwur saka mburi Pak Ipung ki sajak pengen eksis nang iki kandhane pengen jan diketarik tarik jan eh Pak Ipung diparani digandeng pisan-pisan ki eksis Pak ora gur sing nom-nom terus. Lah ya pengendang legendaris kok ya. Eh Pak. Ayo telang tak. Tung det. Iki
mumpung lagune apik banget iki, Pak. Langsung. Waduh. Iki sing tukang ngerayah gunungan lai, iki. Lah iki. Langsung pesta. Pelang tak pledim. Gusti lah le cinceng yuk anyep. Tolak tenan to. Iki pemburu sajen kaya. Golek iki abon-abon kuwi. Iya. Engkong urung diijabke ya wis go mule. Iya. Arek urung ngopo iki? Ngrencangi kula, Pak. Nganu. Nembang, Pak iku. Nembang. Nggih. Kok dicekeli mawon to, Pak? Napa to sehenten? Mabur. Nganu terjun. Oh, wirone pun anu to, pun udar nih. Aku wis sarung guran kok ya. Oh. Ayo tak kepak, Bu. Tresno tulo. Kuwi wis bener dinik-nik barang mike. Terus Tresno via. Heeh. Iya. Oh. Mbak Rum streaming kok. Oh iya. Ora wan. Wis muni kuwi wis bener ndak? Apa pengen ngecek? Ayo, ayo. Tresno, Tresno tulus. Nadyan apa? Nengku. Nengku. Bu. Nengku. Ayo. Lah jenengan ten pundi? Mboten ten gubuk asmara napa? Aku ngisor kowe dhuwur. Ya. Nggih jenengan manging struktur. Lah kok lenggah, Pak? Lah wong tuwae gampang lingguh e. Iya. Oh. Tresno tulus. Tresno tulus. Nadyan. Gubuk asmara. Pak Ipong iki pasine suarane apik. Apik nang sok ora gelem juga, ora kersa sokan. Apik nek meneng. Ora kuwi iki janjane iki pancen ngenteni aku. Oh. Telung dina kepingin mok kon ora gelem to. Lah iya mingki kowe ora mangkat kok gelo ora ya ora mangkat gelo aku. Ora gelem, mbah sanono aku gelem. Ayo. Ayo to, Pak. Iya. Iki lakone lagi bapak karo anak. Ki ayo. Bapak mangan anak. Apa simbah karo putune? Iya. Yen dicopeng sik. Heeh. Ayo. Ayo. Joget, Pak Ibu. Pelang tak. Yen liwat aku kelingan. Kupuka
Ayo jenengan catetan, Pak Ibu. Ayo Pak Ibu. Tahu. Catetan satru. Dengan catatan ngono lho. Catatan. Enak nyepak angin enggak sih? Iya, lah naik ini jujur, naik ini seneng aku lagi. Ya, naik ini kaya. Kayak ini mayang kok. Alhamdulillah. Suluk sih, suluk sih. Suluk suluk. Suluk, suluk. Suluk, nah. Terlalu nasi bro. Terlalu, terlalu. Sri, ayo Sri. Orang suluk malah ngejak si Sri. Wes ya balik. Ya. Eh, matur nuwun Pak Ipung. Saya dah untuk saya ketahui aku maju. Lah, mau jadi kiku lagi satu sih. Matur nuwun. Matur nuwun ya. Pangruwating jagat raya. Ya. Ya, ayo nembang apa nih? Ayo wis. Oke. Ya. Kita kan jam 3 gara-garane. Ya, usue banget. Ora apa-apa. Ya. Gara-gara sak jam. Ya. Kaya ana Mbak Supre. Ya. Mbak Niken ngom Mbak Supre. Ah, Mbak Supre. Ya. Sepatu kanca-kanca. Ya. Ayo. Ayo Mbak Niken.
pre. Yang enjang. Sugeng dalu. Ngemplek enjang. Ngemplek enjang. Ojo ngasih kleru ku nek krungune ndak menjelang. Ya arep nembang apa? Iki ora iso omong apa-apa lah ngantuk-antuk. Iya. Boten ngantuk kula iki. Mung boten melek. Oh iya. Ya kayak dilekke nek ora melek. Iya. Dibiyak. Iya. Niki napa sakinan ya? Heeh, wis apa sak karepe ngono. Apa gelang kalung apa-apa? Iya. Loro ati loro pun dereng. Oh, eh? Dah. Urung. Iya. Apa loro ati? Nggih. Oh, ya urung kuwi mau urung kuwi wae. Lah nggih niki. Heeh. Sing ora tau metu ditokne. Sing urung metu ditokke. Iya. Ya ben metu pamrih ditokke ben ning jopo. Ha nggih, ben lancar. Ci. Ya. Rasa
siramu jejer dewe antum tresno kumbar nafsu wis di apa apa judulnya mau loro ati ya luwe becek loro ati mbang loro untu ya lah yo mbang loro ati lan loro untu wah parah tenan nek wong loro wah malah luwe parah loro untu ayo krungu wong ngomongan kuwi iki wis jan wah lorone ra sama ayo biasane ngono kuwi untune sing krowok krowok mergo ora tau sikatan oh apa ya? Lah iya ta. Jurut kae bae. Iya, bar mbak nikan iki ana sapa ta ki? Mbak Yoga. Oh ya. Wis gak ben nembang bae. Ya. Kok nembang apa? Wis sae ngono arep nembang apa sragenan apa-apa. Ya. Lewong papa engko bae nek lewong mengko. Oh ya. Ayo Mbak Yoga. Ya, sepatu kanca-kanca ben ngadeg. Ya. Kapan ya aku pekarti aku ngelih terus kok gak kejadian ngelih po ora ya wis kok gak emang sugeng enjang Mbak C sugeng enjang Mbak Yoga ya dengaren Mbak Moko Sibu ya Sibu ya ana nembang apa iki bebas iki lali janjine mau lo lali janjine ya, ya. Langsung ora nganggo anu manut kono ya Mbok yo lara boyok genti. Yo, apa? Lali janjine? Iya. Iya. Pi wae.
monggo ingkang badhe mbecakaken rasa nderekaken. Ya, mugi kalis. Ya, mugi lancar. Ya. Janjane kowe nek iki Butia penembang. Oh ya. Apa kono saraginan? Oh ya, sapa kono sak kape? Ya. Kon nek Butia bali rene ne. Ya. Ayo Butia. Ya. Jumeneng Butia. Ya, sapa ta isih ora? Ya isih. Ya. Sugeng Enjang. Iya. Sugeng Enjang. Iya. Nonton di sana. Apa nyawang sithik ora oleh? Oleh. Iya. Ya kok wedi aku nyawang. Iya. Kayak wong arep nagih utang lho. Iya. Padake anu apa kae mentring. Sesuk. Iya. Sesuk. Ya urung ana. Iya. Iki panjangmu nyandi iki. Golek pop mi. Iya. Lah iki nang nguri wong e. Iya. Biasanya nguyu wong kae maneh nguyuan kok. Iya. Pengser. Arep nembang ngono apa niki? Kula tak dadi ati mawon. Oh, dadi ati. Ya, sing santui-santui. Ya. Lah kuwi lho garwane ning kono. Hah? Lah kuwi lho kakak.
Kek kon ngapake nek ademe koyo ngene. Lah ya kek ngopo to ngopo. Wis tau. Iya. Ya ngomong-ngomong. Ya. Nggo. Dadi ati. Oh lah ya. Langsung mawon. Lah ya langsung sekon jenengan ngono. Kendangane Mas Bedun. Kang Bedun isih penak. Demokane, demokane. Enak suwe ra ngendang kok. Heeh, grimingane isih penak. Ayo Mas. Oh.
Aku ya Ariel sok mbatin iwang. Iya. Pak Ariel ini mbatin aku lo meneng-meneng. Iya. Rina wangita. Salam. Suwe klasik. Ya, matur nuwun Bu Tia. Ya. Bali rene. Ya. Ki ana mega. Heeh, min menembang. Ya, suwe banget ora nembang. Ya. Ayo ngadeg isih ora sepote. Isih ya. Heeh. Eh, sepote. Ya. Sugeng enjang. Yo, enjang wis. Heeh, iki piye kabare? Jare alhamdulillah. Jare wingi lara. Apa sih? Ya kan wingi. Rasake iki apa? Long lara kok sik dirasake apa? Lah ya maksude lara apa ngono lho. Lara apa? Lara ate lara lambung. Lambung, ya. Wetenge mumet iki sirahe pindah ning weteng. Ya ora apa-apa. Aku karo tak anu arep nembang apa? Janjine piye? Oh ya, heeh. Yeah. Pelok 5. Ya. Ya. Nake janji iki wong. Iya. Iki lagu. Heeh. Lang ana bawane, ana bawane ora? Oh ya. Iki aku ndek pop mi loro. Kayak terus. Ya tak mangan kabeh apa kowe arep sik siji sik siji. Ditawani ya arep. Lah iya. Neng nek tak rasa ki kowe urung patek jan aja mangan mie sik. Ya. Madune. Ya wis kok sing siji panganan aku karo mayang ngene iki ora arep mangan. Ya. Yo. Ayo bol. Buka benang. Ya. Ayo. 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 Trot. Thank you.
ninjen-ninjenan kuwi piye kuwi? Iki lho popme yo. Oh, ngono. Ping gaweke aku. Heeh, kudu aku sing gawe. Tak kekke kowe ngono. Oh iya. Makasih. Pangan dhewe. Oh iya, kamu jaga kesehatan ya. Oh iya. Aja kaya aku. Tapi ya. Ya mencintaimu ki butuh kesehatan ngono lho. Ya ya ya. Waras. Iya. Heeh, ya. Yen padha prasaja luwe prayoga. Ayo to monggo. Mangke mawon. Oh iya. Heeh, Mas. Mak dhewe apa dulang? Dulang ipuron. Oh iya. Meneh doh kono doh. Iki adem lho. Hah? Adem. Oh iya, kemulan ngene. Lah iya, aku ker ngandani iki adem. Lah iya, sak kemuli nek adem. Ya. Yen padha prasaja luweh prayoga. Ayo taru iki nyawer pop mi wae kowe. Ya ora apa-apa aku ki trimo kok. Lah iya. Makasih. Mang Dewa dulang. Dulang nang nganggo sekop. Oh iya. Kok tak sewake ekskavator. Ya. Ki dudak sik iki. Ya. Ya. Ya, ayo neruske lakon. Aku lek dulang kok ya. Ya ora apa-apa. Ki perlu neruske lakon. Ya. Pak nyambut gasek kok gak mulai ya. Sik, gak domakem sik. Tak gitu ya. Enak iki. Obat seger. Wes ya aku ki. Ket wingi aku kok. Orang terus deh ya tuncung pangteran.